Papan wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta. Nuju hari Sukra kasih
Prabu Puntadewa Raden Werkudara Raden Arjuna miwah kembar dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari semedi malah dinding meminta nugrahaning Jawata labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Janata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebentuking Jawata den papanaken ing Yamaniloka yati kenceng tekate sang Pandhu Tanaya tanedya jugar ngenira sekung brata semedi maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata ing jahi pepak andher para garwa para putra miwah para senton ingkang nderek musung-musung tata rakit sesaji trep tidem permanem tanon ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri Sawa Sugata lan puraning puna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa kocap titi wanci sang nata kepareng jugar denira semedi marani bawa rasa imbal gandya kelawan para kadang dadi mangkono pang lucitaning dra ingkang dereng kawedharing lisan
pitunen ing kasuwakan busana manekarna Puswitanu dyono miang banjrah sarara banyo kang sumirat ngaring beca sisiring dadet Ingko kekandang ingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kongas Devaki madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai sayektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yomani Luka Yayi ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena
Wah, Kunto Aji kakangku, gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau, pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepi wae, nadyan taunana windanana, aku saguh ora bakal jugar semedi lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten, menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim. Koko Prabu, duh Koko Prabu, nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Koko Prabu. Yayi, pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yayi. Kowe gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan Siadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhulan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki, raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wis kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi, aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sapepadaning urip. Mergaya saka bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yayi, Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sikra-sikran Pramana Kanca, sikra ngraketa nawang sesangka. Kuwang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngolong mangrempak katriku ngolong mangrempak ing wadya kurata kura reka kiri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajenaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dering manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpeki yaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
Sinawati jagat kinari amuk Mbak lumembak ombak ing samudra kae ana sale lumut ambek kanggeng awito denceng-dencengan Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun perkencang warudaya Pak Pong Bu kula kalih cudhi sapa sing gawe Bapa Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pastulun wae tampanana Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Nrata kakeku. Srawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur. Ya Werkudara ya. Ngosulun nama ndadekke bawang ing Asulun. Pasulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat Pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah. Duh Pukulun. Kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun Pukulun. Kita aja kado ati kejeron menapa. Kula nuwun marca padha lan jujug ana sanggar Pamujanegara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Kula mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane kula supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning Kayangan Suralaya. Ya ing Kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun. Inggih. Menawi kepareng paduka Pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun. Wah, mangko dhisik. Nrata kakeku. Danur Gunung Kadingaren, guru kakeku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning Kayangan. Ana wigati apa? Wah. Kula niki umpamane medharake wigatine ora urung iki mengko dadi perkara. Nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Werkudara. Kula niki mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasa dadajiku perkewu. Wah, mara kaki Wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning Kayangan. Umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate didin menapa dawuh. Wah, dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara. Neng nek mbok wedharke kowe ya ewuh perkewu. Saiki rasah nganggo perkewu. Wah, Gage Wedarna, apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen to ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Wis.
Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya, ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedharno saiki ngene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omong dosane apa? Lupute nggon apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarabrata Amatiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Puntadewa mergawani mapaki drajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wajan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng Nalendra nanging mboyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Dasura Patrape. Wah, biyen-biyen ki apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngopo saiki munggih perkara iki? Biyene apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrata kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo blokoe. Jane Winrata kakekku mau rawuh. Aku wis supriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sakarepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupane Puntadewa, saka keparenge Adi Guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Coco muntaplir kinotap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro wah nrata kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindok sak petarangan. Mula Gandeng Rata medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil.
kula inggih sagah dados wakil, kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodaya. Sing arep nampa paukuman ki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa wah iki perkara ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat yo kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ker. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun, sembah kula miring jengkar paduka. Ya Werkudara ge pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Yo Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adikku adikku sing padha praitna ngati-ati ya, Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan miring Bathara Narada nadyan rinasa tanana jalma kang uninga parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan ngrungkepi pepadaning sang nata sarwi nangis sesengguhan kaulas arsa kanggo taruna. Yai Ratu Yai Drupadi siraya ing ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesengguhan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngopo selagamu semureng ngopo kleru tumindakipun Kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun restunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudanipun nanging Napa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun
kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjut ing dewa minangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sedherek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Jayah Pinocok Braja Lungit tiasing wong agung amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesak ing raos ngenira nampi panandang sirnaning pendha ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ayam tentrem Drupadi kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak uprak-abrik. Alhamdulillah tekan limbukan. Iya, Mak. Nyemen dolingku sikik. Matur sembah nuwun. Mandeg dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Iki sowan endi? Iki sowan ning endi omong ya? Nah, iki. Lokasi rumah Bapak Mulyono, Groyokan RT 3 RW 018 Sambirjo, Prambanan, Sleman. Nah, kuwi sowanana ing kene, Nduk. Iya, Mak. Dalam rangka apa? Wayangan. Ora tegese ora kuwi, Mak. Lah terus kepiye?
Iki wayangane dalam rangka apa? Iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan Zulfian Eka Saputra, putra Ibu Hartini, putu Mbah Mulyono dan Ibu Kadiem. Ono mak. Supit Khitan. Iya. Aku mbiyen Khitan ya apik lho, Nduk. Wis ora usah bahas kuwi sik. Mengko wae le bahas kuwi kon gara-gara. Mengko ndak ning gara-gara ra iso omongan. Ya Nduk ya. Iya, Pak. Lek ku nyepake ket mau sore nek ditokke ning libuan, gara-garane meng meneng-menengan. Iya ya wis, ya mengko wae ning kon gara-gara. Kok ndak meng krik ngono ah. Iya. Iki tak wacake ning kon dari WA admin iki. Tasyakuran. Iki urutan acara ya, Nduk ya. Iya, Pak. Oh, urutan acara ding dinanggap wayangan Bapak Sira Nugroho. Ning gandeng Bapak. Terus ketoke terus ketanggur Covid kae ya, Nduk ya terus ora iso wayang. Ngono, Mak. Nek yo aku yo ora pati ngerti jane. Terus gentine aku ya ora ketang jane iki apa? Kuwi jenenge aduh. Nek dibandhingke ya adoh banget aku isih ajaran. Iya, Mak. Mulane nek akeh lupute kathah lepate nyuwun pangapunten. Iya, karang yo isih apa jenenge isih tahap pembelajaran. Tahap pembelajaran. Siraku ya rada cekot-cekot mikir kuliah iki, Nduk. Ora usah dipikir sesuk bolos karo aku, Mak. Ora kena kaya ngono kuwi. Ora apik nek bolos-bolos ngono kuwi. Saiki muni ora apik, sesuk nek wis mlebu bolos. Wis ora apa-apa. Ora maksude aja nganti bolos-bolos ora apik. Terus iki. Ha, iki sik ingkang kepareng rawuh. Sopo wae, Mak? Wacana, Nduk. Endi? Iki. Oh iya. Bapak Kapolsek dan jajaran, Bapak dan Ramil dan jajaran, 3 Bapak Lurah Kalurahan Sabirejo, Bapak Wahyu Nugroho SUMBA niki, terus ana Pamong Dukuh staf Kelurahan Sabirejo, Bapak Kiai Haji Ngadiman SAG MSI, terus ana Bapak Kiai Ahmad Mujahid, terus ana Limnas, tulisane Limnas, sing bener ki Limnas apa Linmas. Aku mbiyen bolosan tur lulus. Kebanggaan lho aku ki jan iki. Nilaiku abang oke banget lho mbiyen, Nduk. Mergo bolosan kuwi ning tetep lulus. Ya ora apa-apa. Mergane gurune sayang karo kowe. Wis do jeleh. Mulane terus diluluske ben ra ngajar aku meneh. Iya. Terus iki apa? Sik iso ana ra mau WA dari Mas Admin iki. Oh wis ora ana, berarti wis pokoke visi misi sudah diaturke niki wau. Terus niki mengke enten napa namine? Mas Admin niki wau wonten apa jenengane wah, enten Pak Kiai. Oh, dereng rawuh. Oh ya nek durung rawuh ya. Mengko dhisik berarti karo diselani apa ya? Diselani iki ya bengi iki ora meng dhewe lho, Nduk. Terus ya ora meng dhewe karo kanca-kanca akeh banget iki. Ora maksud iki ora meng dhewe iki ana bintang tamune. Bintang tamu. Heeh. Sopo bintang tamune? Bintang tamune ana anu Solikin. Orang anu Princess Apri dan Bunda Mimin. Yang bundaku ya aku kangen aku wisan aku. Suwe banget ora ketemu ya. Karo Denok Tatin.
Sopo? Ora Mbak Tatin. Oh iya, krunguku denok. Mau kuwi saiki wis Mbak. Ora wani aku nek karo kuwi. Bintange tamu teko terus udan Nduk. Iya, kuwi mergo perbawane denok Tatin. Ora ya, dijumenengke. Dikon ngadeg. Masa ya duduk-duduk. Mengko sik nganu princess urung takon ngadeg kok wis ngadeg dhisik. Ku pindah kon ndak ketrocoan. Nggih monggo di sepoti kanca-kanca pados jumeneng riyen Mbak Mimin dan Mbak Apri dan Mbak Tatin. Monggo kanca-kanca nderek sepote. Sugeng dalu. Sapa sik ya? Sapa manut? Sugeng dalu. Nah, tante iki wah. Tante Apri sugeng dalu. Aku sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Limbuk Mak Canggih. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Oh sehat, Amin. pangestu panjenengan lan sedaya warga mriki. Pinanggih malih kalih Dik Nggih. Gading. Nek ketemu Mas Gading iki dalange jek enom. Turne ya Trengginas. Trenggiling. Trengginas kok Trenggiling. Dasare bintang tamune ya nek dhewe iki wedok, disawang nyenengke jek enom lho. Ana bintang tamu kok lanang dandan wedok tuwa. Ana apa? Ana saya mangkat. Niki katanya treatment satu dengan satunya beda-beda. Lih, goblokmu ya iki lho. Lah ngapa aku gak ngerti ya? Iki ketoke iki kena penrungan Satpol PP. Loh, ngene lho Mas, iki bukan KDRT atau apapun. Semua wanita punya cara atau treatment sendiri terhadap untuk melindungi bentengi dirinya. Untuk filter kayak Mbak Tati nih aku jeneng kakung, kayak Apri pancen didol murah, atau nek kaya aku kan pancen piye carane men karirku menanjak tanpa godaan pria-pria hidung belang. Dadi ra iku tak dandani kaya wong diantemi kok bar dinggo apa media wong tinju kae. Pampere wong lanang ben ra seneng, dadi kehormatanku terjaga. Piye kehormatan? Kehormatan kok dikerawuk ki po. Wong kok le. Dadi ngono ki piye carane membentengi diri, Pak? Oh, ngono Wanita kuwi ben macam-macam. ora disenengi wong lanang. Ya wong lanang ki elek banget, padahal jane ayu banget. Loh. Ora kudune nek wanita itu mempercantik biar menggoda wanita. Mbok wanita. Ya. Kuwi ra wanita sing model kaya Apri ngene iki sing model begenggek kaya Apri ngono ora apa-apa lho kuwi. Bunda Mimin. Bunda Mimin hidung belang niku sik kados pundi? Sing kepiye? Irunge slewah wis ngono ae. Oh, kok disebut-sebut. Maksudnya pria-pria sing nyawang wedok tukmis ngoten niku lho. Ngerti bathuk klimis langsung hawane pengen golek kamar mandi ngoten niku. Lah kowe ora. Aku ya ora, aku wedok. Ora kok ora leren sing nang bogem. Kuwi nek hidung belang ki sing belang hidunge. Ya. Nek sing belang nggon lambe. Ya lambe belang. Oh, ya wis. Kuwi kena gibah. Tak kira terus nek. Wong edan. Dalu punika sowan wonten dalemipun Pak Mulyono. Pak Mulyono. Adicara tasyakuran Tasyakuran kitan. kitanan. Dadi kaya kowe dhisikno, Lek. Hah? Kaya kowe dhisikno. Kitan ki Wah, mbiyen kuwi sing nganggo pring kae.
Lah kitan ki Kitan. apa to aku Lah, ora mujeng. iki ra dikitan kok ya. Lah, Lah iki dicokotke apa? Cokot ki apa? Dislenthik. Ngapa lho? Iki ngapa? Iki ya dundang kamu nek main ning Sentulu Kulon Progo karo dakah-dakah. Nah iki nang Yojo lho nang Arep ngedak. aku aja kan nek karo aku sak pecak kok. Lah ya wingi aku nang Mung sak Klaten. kedepne terus Maksudnya piye? Maksudnya piye? auramu ki regete lho, Tin. Iki nang Jogja, wingi aku nang Klaten mbok onek-onekke. Nang Klaten iki kudu klanuwun karo sing jaga lho. Saiki nang Yojo nang wilayahku arepane apa kowe? Nek kowe ora jogone piyai Jogja lho. Lah ngapa? Lho trekahmu kaya ngene. Lho, aku kan gur nyonto wingi pas nang kono ya. Sopan santun etika adat ketimuran. Terus? Sopan santun etika adat ketimuran. Oke. Oke. Kamu singgan pertama adalah suara, takoni. Tapi ada hal yang lebih penting dari sekedar kemampuan. Apa? Attitude adab. Lah wingi nang kono. lah Mbak Tatin kurang apa? Adape titute ya wis apik. Nek ngomong menye-menye. Sing ora ndek adab ki kowe. Kowe ki wis nganggo kebaya, nganggo sanggul. Lah nek nguyu kok ngadeg. Apa? Ngadeg ki gek nek serampung kaya wong kejang kae iki. Lah piye? Nguyu ora sopan ngono kuwi, Pak. Kayak karo ngetos kok. Nguyu apa kejang aku ya. Ya dhewe wong iki nggo anu dhewe kok. Iki aku kira bersapa. Oh iya, oh. iya. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sugeng dalu, Mas Sugeng dalu. Gading. Nggih, pripun kabare, Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat panjenengan nggih sehat to Mas Gading. Alhamdulillah sehat. Nggih niki wae kula denok sinten? Boten. Lah kok mboten? Ora. Lah piye sida denok apa ora? Ora sida. Lah sidane? Ora sida. Sidane apa? Mbah, Mbah. Oh, alah pasane Buyut. ya ora bapakne ra anake padha wae le. lah mau lek kumuni denok ki lek pas Mbak Tatin ngematke kono dadi saka mburi iki wah denok ngono e. Nek saka ngarep. Ra sida, Mbah, saka ngarep. Nek saka ngarep melenok. Iki piye kok delehke Ya kono? multifungsi kok. Lah, Kok kowe nek pengen ya diseselke kono. Seselke kok ora kepinginan. sedeng. Nek kono aku ra iso ya ngono. Kowe kok ya Ndongake sing disupitke nek kowe mudeng. ndongake. Saka sapa? Cilik. Kersan Saka Kak Apri. Ya, apa? Apri sik. Ngono. Lah, ndongake kagem Adi ingkang dipun supetaken. Supetaken. Mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Saged taruna ngungkuli bapa. Amin. Dongane Mbak Tatin kados pundi? Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang bejo donya akhirate. Amin. Migunani tumrap wong tuane negara dan apa masyarakat yang ada di sini semuanya. Iya. Ngono. Dongamu piye, Kong? kong gundulmu melocot ki. Omonganmu lho nandes ket mau. Lah kowe nek nang omah karo putumu diceluk piye? Neng omah. Ini sedang meniti karir aku ki. Nek karirku menanjak terus jeluk. Lah kowe dandani piye-piye tetep ketok lanang. Mundur. Oh, Oh, mundur. Apik dulu berkelas. Grade-nya masih di bawah. Terus Telek. J. Mugi-mugi tole ingkang pun kitanaken sampun sampun dari masa anak-anak menuju remaja. Nggih. Diarani akhir balik ke oto. Nggih. Kamu sudah mempunyai tanggung jawab. Nek wingi pomong ibadah ki mung melu-melu, saiki kamu harus tanggung jawab. Nggih. Nek wingi sinau dadak dipecut, dadak dikandani, saiki wis kudu duwe krentek dhewe. Dadi apa sudah mempunyai tanggung jawab moral ngibadah ya rasa ndak diselentik rasa dhewe wis utamane. Serawung sopan santun etika kedah ngoten. Contoh budhe mimin menika lho. Lho. Bude mbok de. Budene wis ra jelas kahanane kok kon dicontoh. Penting bejo donya bejo akhirat sukses ke depannya. Amin. Dongane sing becik pokoknya. Salaman Bunda Oh, Seklen oh, tak salam. pengestoni ya, Le. Nek golek pacar sing hati-hati. Lho, nek ayo kene nyengkok sing kaya Budhe. Kamoh. Patrape ki lho ora kudu rupane. Rupane ngungkuli aku ora masalah. Wong saiki wong ayu diseleb wong elek diseleb dadi ayu iso. Wong ireng disuntik putih kaya Tatin ki rasane janges gitu. Aku terus saiki. Aku ki ya Aja trimo kowe, Mbak. aku ora Oh, bakal. kulitmu ndak delok. Kok sik to, kok sik kok ke zaman bapakku do mungsuhan iki jare ana apa to iki? Iki lho lagi arep perbandingan kulit iki lho. Iki Lho. perbandingan yo lho Antara- aku iki sing putih, suntik putih sing iki. Nek iki apa
iki? Iki tukang ngarit. Kok iki piye kok. Kita gak eksotis kok. Tak biyen piye? Ya kulit aku pesene mang gawe kulit kula ngedop aku. Kulit kok Tak ngedang. kira kowe iki nggo jaket kulit bae kulit. Masa Ya sinambi tetembangan. Menghibur nggih. Menghibur. Mbok pilih wonten pamundutan napa? Niki Mas enten Gading? niki untuk Mbak Tatin niki. Untuk Mbak Tati. Nggih, niki lunggah mangan. Mbak Tatin. Wait. Kok piye kok lingguh Kok iki? lungguh iki kepiye? Lah iki mesti kan nggo Mbak Tatin kan sing gampang-gampang, sing angel ya aku Wah, kok iya. to. Oh, alah. Wis mudhun kemampuane para pemirsa ki. Semen kono ki sinden wingi tekno ae. Lho mesti sing gampang-gampang. Sing gampang-gampang. Sik. Ngapa melu-melu? Apa melu? Nggih menika sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Kula nyuwun lelagon ninggal katresnan kalian lali janjine ingkang nyekar Mbak Tatin. Ndak tati nyekar sinten? Lek Min. Dia mentalik kok. Nyekari iki karepe iki nembange. Karo daine. Saking kula Pak Wagimin RT 05 Nglengkong. Nglengkong. Nggih, matur nuwun Pak Wagimin menika nyuwun ninggal katresnan kalian. Paring bebingah pinten Oh, Mbak nggih Tati. menika sampun paring bebingah 700.000. Wis engko mbangane dimusuh karo kono. Heeh. Nya iki nggo kowe saka Mbak Tatin. Niki Bunda Mimin wis ana dhewe. Walah. Iki mau sing jarene sing gampang-gampang atau sing nom iki sing rada angel. Kae kono. Aku ra milik barang kang melok kan dijatah aku ra gage-gage. Ning nek tak dumi gelem. Ra moto duwiten mah. Engko separo ding ya, Lek. Ngono. Ora gelem. Niki Bunda Amit sih. Ayo Bundase. Wes kuwi. Kawus ku. Kowe mau muni njaluk sing angel-angel. Iya kan. Nek sing tuwa iki cen angel kok. Iki tulisane piye to, Mas? Nganggo kacamata. Lho kacamata jaran. Ya maklum gandeng wis tuwa ki mripate trakom dadi rada. Dedek Mimin saking Klaten. Ora neng Dedek, Pak D kok Dedek. Dek ana dene iki Pak D to. Dak? Nyuwun gendeng Gendeng. Kok gendeng? podang kuning dalah gubuk asmara ingkang nyekar Tatin. Oh. Piye iki jaring dinggo Mbak Himin. Dane golek men. Piye lho? Mas Gading, jarine dinggo iki Mbah Himin kok dadi Nggih. Niki Pandi so. Ketoke Tatin iki bar ning dukun. Lah ngopo? Ra mungkin iso aurane mlebu kono kabeh, mesti kesedot nggon aku. Ra mungkin nek sak baene nek gur wong lamaran. Wis digawe. Sinden jagatan mantasane Widyawati kok jeneng Tatin. Ya kowe ki aja meri. Titan ana kowe aku ora ndisiki ya. Kowe aja bersekutu dengan setan. Lah ngopo? Aku ki ora besek. Pajupat lima panter. Larisku ora bakal kurangi larismu. Larise Agnes ora bakal kurangi laris. Kabeh di porsine dhewe-dhewe. Ngapa dadak ning kene wilayah Prambanan Sleman dak kabeh kok aura tok sok ning nggonamu. Nek ra dukun semara. Rupa ya standar. Suara ya diarah ya ora apik banget ya ora mendominasi. Power ya jak menang aku. Kowe kudune nglenggana. Meneng kowe. Urusan iki masa depan ya aku. Aku bersekutu karo apa? Setan. Lah monggo aku Sok sekutu mati ning karo- disabeti lompong ireng. Lompong ireng sing ben ngopo? Sok Ben piye lompong lho ireng? kan ra iso bersetuju dengan setan kok. Monggo aku Dadi biasane lorose ketal-ketil aku monggo saiki nang kene bersekutu karo kowe iki. Berarti Kowe ra kono du setan. Lah apa? Ngeblis kok kono kok. Kuatkan hambamu. lah ngopo kok Apa, Bu? ditutup? Kuatkan hambamu. Ora apa? Lah. Ora apa? Dadai ro kowe kok sukimen metu iki. Le, Mari. sabar lho. Kowe Mas tak briefing lho ora pareng revel lho ning panggung. Ora pareng rewel nek rewel tak supiti meneh lho Le. Wis tak briefing lho. Titik nang kowe nek rewel kok jambak kowe. Wis tak kandhani nek ketemu wong ayu ora pareng nakal lho. Ampun berontak nggih. Nggih. Iki ngandani sapa to jane? Adikku. Endi adike? Yo. Hah? Kur Endi? sak pleci kok. Adine duwe jeneng. Sapa? Paidi. Iki Pak sing nyuwun podang Pandi. kuning kali gubuk asmara paling bebingas 700.000. Oh jeh. Nya nggo suntik kabeh. Gak tulisane nggo Tatin kok. Iki diserahna Mbak Tatin. Monggo. Enggak mau. Kakak Imin.
nggak mau. Kenapa? Yang bukan jatahku aku nggak mau. Oh ini kamu nggak mau? Nggak mau, aku nggak mau keringate orang kok mbak. Terus? Si kan hakku dewe. Berarti ini tak kasih siapa? Nggak mau nya. Ya wis nek mau tak leboki kotak amal ae nek. Kotang kok kotak amal. Nggih Mbak Tatin niki. Mbak Tatin meneh. Ora. Kok sik lho. Kosek to. Niki nah nyosi Mbak pirsa Direk Pak. kaya iso Mbak Mimin ngoten. Oke, Mbak Mimin. Lah, ngono kok ya iso. Nggih. Dak kurang pripun akal menghargai sing jadi bicarane. Nggih niki Bapak Kiai Gus Ahmad Mujahid sampun rawuh. Nggih. Sugeng rawuh Gus. Hati-hati mriko nek diasen ki aku wedi. Sugeng rawuh Gus. Ngapunten kula sinambi nenggo panjenengan gojekan sak wetawis. Aduh, sampeku kok aduh. Diaturi. Nggih minggah panggung. panggungan. Minggah pepanggungan. Mangga. Ngagem lelagon ingkang Islami menapa-napa ngoten nderek. Moga derek ajeng napa? Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Akan wis mandang wayahe sembahyang. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat saya tingat yoke tindak mungkar maghrib lan isya prayogan niti tambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama elingana neng donya wong sadela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga. Yen pancine tansah dielingke wis pancine padha nindakake akan wis ngomandang wayahe sembahyang nang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingat doke tindak mungkar arep bisa cakape ayat ditambah salat
Monggo Gus, katuran Nggih, minggah katuran wonten minggah. pepanggungan. Panggung. Wonten ngajengan apa caket widodari mriki nderek pramila iki panjenengan. Nah. Oh minggah panggung nah. Minggah panggung. Minggah monggo Nggih, Gus, nggih. saged kalian widodari monggo. Sungkem kula. Nawi kula salim kepareng nggih wong semuhrim kok niku. Nawi Mbak Tatin mboten kepareng. Pripun ajeng saliman mboten? Kowe iki lho Pak Medeni. Mbak Tati rada rono heeh. Lenggah aja. Nyuwun ngapunten menika kula nek mboten ngagem dingklek mboten saged kula mriko nggih. Ngapunten. Wingi kula niki. Panjenengan Nggih nggih sampun. Oh, pertama engko liyane ya dicaosi Ya anu bawa wong telu gentenan. Niki nggih enten pamulutan melih niki. Nggih. Nggih niki do meteng Pak Dalang lho. Dumateng. Dumateng Pak Dalang nyuwun lagu Lewung Oh nggih. saking Mbah Adi Saliman kagem Ibu Prastiwi. Ya. Cocok nih Lewung. Lewo Bu Prasti. spesial Bu ya. Mereka pamundutanipun damel diatur keriyen nggih Mas Gading. Nggih niki. Wah niki tesih enten nih kalian caping gunung niki. Nggih, mengke. Nggih. Bawane diwitis kaku, Iya. terus Mbak Tatin terus nglerek sing sepuh. Sing sepuh. Apa ra iku wis longsor banget to ilmu sepah-sepuh. Ya nek sepuh jane dicuwun berkah ya malah apik. Lah iya kok diani Sepuh ki kaya- sepe ampuh lho, Lek. kok diani kaya ragane rasane wae. Aku iki karo Pak Geteri pema Pak Geter ki ora pekewuh ora silak batine pengen ngayunke aku pengen garwa aku nih. Kangen ku tanpa upama. Mbak Tatin Mong sliramu kang dadi talanging ati. jatahe Mbak Mimin sing jarene sinden senior sing beda karo sinden liya-liyane. Es kesapapan Mbah Mul karo Gus ndak caraku kok menawa dadi becik. Sing loro suarane apik-apik yo saiki Bunda Mimin. Rodok mundur-mundur sak. Ya wis mundur ya ngentek. Dem sik, dem sik. Dem. Mbah Mul ki yo ngefan karo Lah yo sliramu. ngefan, lah yo nek kowe ora gugur gedep-gedep. Iya. Bakune aku, wong sing dhewe aku. Anu, mbah kula kan anu nggih mungkin nek jane ner kula mung nganti jenengan lho. Kok Tatin karo Apri yo pengen nggih pun nggih genep-genep ra apa-apa nek bakune jenengan lho aku. Iya. Mbah Mul ki lek ngendika nek aku pring dilicipi ya wedi sok nek ning kono ndak digunting. Alah. Mula diapik-apikke, Mbah Mul sing ngaturi kok. Dadak tok ajari Pri. Guru iki. Lah iya kok dadak dibri. Nah, aja mirang. Tak kepruk dhewe lho kowe. Wasanggonku. Apa kokean es apa kokean mangan tanggaku ya iki ya, Pri? Karemmu. Wasanggonku. Iki bawa apa lelaku kok. Ngarep buri muni kabeh. Lelaku ngapa? Kok gurwo selawat kan mau. Mbok ganti cakepan. Ganti terus e. Si swara lanang. Wes lawasanggonku nunggu sliramu. Iya. Nafase landung gak dibacet kira masalah. Iya. Hamung leledo. Ya meneh gandeng sing tuwa iki ya oke ra apa-apa.
kemampuanmu ra tekan kene. Ora. Dadi swara wedok. Bedakno. Heeh. Ngeh. Ampri bosok iki malu. Aku goleke dalan lho. Aku saiki iso nyandaki. Apa? Jojo akar tok pitat karo gabung karo iki. Aduh, kok kowe wis suwek kok. Suwek gundul tekan sampean ya ra suwek. Tuwek kok suwek. Nge. Nyek. Nyala. Keep silent, keep silent. Konsentrasi Silent. dong. Ngelingono. Nek ra mampu, ngakonono ra mampu, pasrah kancamu. Ora apa-apa, tim Bek. ngono kuwi. Kalah bisa karena kalah biasa. Biasa. Aja ngomong aku ra iso nek macul, belum tau macul kok ngomong ra iso. Aku wegah nek benake gendeng singunen, aku nek teng ngisor wae, urung tau nglakoni kok wis ngomong singunen. Kudu jajal sih. Berusaha dong militan. Iya. Hidup itu harus diperjuangkan. Lah kuwi iki sing dadi ciri khas elek men ya iki. Kenapa? Ciri khas suarane ciri khase ngono kuwi. Dadi khas karo ciri yo keh cirine. Ngelingono. Ngelingono. Dikempit karo dikempit. Kowe iki tak ajari to nek nyuwara wedok iki dibledehke sik, terus dikempit. dikempit. Nah. Coba. Ngelingono. Kurang le kempit, kurang mendek. Nah. Nah. Ngelingono. Kurang. Sing rada kenceng. Kurang iwe lho. Kok meledos? Nek bledos. Kok ngelingono. Kan mau. Ayo Mbak Tatin. Ngelingono. Iya, aku entuk nembang ora. Apa kemara kula nuwun? Karo sapa? Maksudnya karo ya jenenge pajupat limo pantes sesepuh kene kok suaraku dadi bosok. Mau mangkat apik lho. Kayak dhisik padahal ya remuk iki. Kok Apa mau. digawe wong? Ya iso lho wong Iso. sing menggawe aku ning kok ning ngono-ngono kuwi ya ora langgengi Mbak nek sing ngono kuwi. Nek ra mergo ridone Gusti Allah ya ora. Jajal apik. nek umpamane anu kelanuan karo aku yo iso muni apa ora dijajal. Ya ketok ya ora. Ngelingono. Rikala jaman kepungkur. Itu apa? Wah, alah. Ngombe apa elek? Wong arek ngombe wis kemayune. Minum yang hangat dulu kan aku udah dipesen dokter Mbak Mimin kan udah menjelang menopause kan premenopause banyak minum yang biar nggak dehidrasi gitu. Oke dokter. Oh, biasanya dedak tau kok. Dedak campur polar ngono maksudmu. Kak, umpamane iki maaf ya menstruasi itu lewat mana? Kuping. Menopause barang loh. Ya ampun, lho iki minum air hangat. Tremose rumah sakit ki hasil BPJS. Oh alah. Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Ayo Bu Tatin. Pitong sasi lawas dan kanyenteni mong sliramu wong bagus tak anti-anti rinawani wonten seh tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati senang kula ya masih bahagia
Padha enake kanggo rujakan legan nono aku kang nandang kasmaran balon janur wong bagus tak anti-anti bosadani wong kangen nang janji. Nggih menika sampun. Nggih, sampun. Sampun nggih Mbak Mul. Menika pamundutanipun kangen. Kangen sampun Saged dumadi. jampi kangen kagem para putra wayahipun. Terpenggali ya mesti bungah sedulur kata sami ndongaaken sami nyengkuyung hajatipun Mbah Mul. Nah. Iki mau pamundutan sing dikersake sliramu akeh banget lho, Mbak. Niki si ana meneh lho iki. Napa malih Mas? Iki ucapan nyuwun gending dadi ati dibawani gegarane wong akrami yang nembang Mas Gading. Kalau tidak bisa yang bawa Mas Gading yang nembang Mbak Mimin begitu. Lho kowe Semangat berkarya terus Mas Gading, tetap rendah hati, jaga kondisi kesehatan ya. Nggih. Sukses dan lancar untuk Mas Gading dan penampil malam ini. Amin. Amin sembah nuwun. Dari Mbak Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Gunung Sembah nuwun Mbah Miko niki. Sembah nuwun. Kemarin nyawer 150.000 Via via transfer. Oh, nggih, sembah nuwun. Ayo Mbak. Mlebune nang nggon aku kowe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya Bunda ya. Mboten napa-napa santai mawon. Aku golek yo nggo anak kok. Heeh. Maksudnya Mas Gading anake. Ya Weh. iya putraku. Weh lah kepiye to? Lah sing mbiyen kae sapa? Sukino. Sukino. Sukino kae 8 tahun kae. Oh, wis Wis 8 tahun saiki. no. Oh. Nika Supet urung? dereng no. Urung. Supit niku ajeng mlebu SMP nika kuwi jam kelas 6 napa kelas gangsal nika. Oh. Niki nembe 8 tahun. Oh nggih. Kae lahir kae kan aku hamil 2017. Pira? 17. Aduh, muni 17 ya. Ana sing kirimi kathok nggo Sukino barang lho. Tenanan to? Nek judak. Bocah kok ora metu-metu 8 tahun iki jene bayi tenan apa bayi bajang. Sukino ki bayi kok ora mundak-mundak gede, gur nemplok neng kono. Nemplok neng kandungan. Betah ya. Enten mulai niki. Ini napa malih Mas? Nanti malam nyuwun kadung tresno Mbak Ika duet Mas Gading niki. Oh nggih. Sudah transfer 200.000 Dari Bu Sri Sulastri. Oh nggih. Nggih. Menika minangkani ingkang pundi rumiyin Mas? Derek Mbak Tati. Sing pamundutanmu sing Mbak Tati. Pamundutane Mbak Tati Nggih, nggih mulai mawon. kawasan ninggal katresnan lali janjine Podang kuning, gubuk kasmara. Caping gunung ya enten. Niki sing napa riyen? Manut sliramu. Caping Gunung Riyen mawon. Wis tak disiki kok. Iya, heeh ya, manut dalange kok ya, Ceng, manut dalange kok ya. Nganggo bawa dijenglengke. Oh nggih. Saben bengi nyawang Sabar ya, Mas. Hati-hati. Wadani pini sepuh. Heeh. Lah kok gur mak kluthik ki piye to? Nah, ngono kuwi kencana karo Mas Wahyu. Mas, eye contact, tatap mata aku. Ya, jangan ke yang mana-mana. Ya sekali lagi ya. Apri apa Mbak Tatin? Heeh. Manut. Yen memajang atoto among karo apa janur kuning Ada. janur kuning Aduh. Iki sesong rematik lah kok boleh. janur
kaya Iki wis tuwa lho, Mas. Arep mbok kapake. Mas, yo bener. Iki lek ngesuwi panjenengan, aja gawek-gaweke ngono kuwi lho. Lah ngapa? Yo bener kowe dihasrat karo aku. Telek. Ning tolong dipilah. Masalah pribadi karo profesionalitas. Profesional. Aja mergo kagol atimu kowe njaluk ngersake aku ora tak caosi terus kaya ngono. njaluk dicium. Apa wis ke porsinya to? Mas Wahyu. Oleh kowe kegelan atimu monggo silahkan. Mas Wahyu. Sopo to sing ra kenggo karo ayune aku? Sulesi aku kaya ngono aku ora maido nek njaluk. Ya, Kagole ora meteran. Carane ngene iki to mesake pakelane Mesake dek ya. gading lho. Mas Wahyu mesake ya. Ranak pribadi aja digo ning panggung. Elah Wahyu kok ya doyan ta Yu? Mas Wahyu bagus-bagus kok mripate cadok lho kowe iki. Mesti dong apa kok Wahyu gelem? Heeh. Apa ora salah jalan kono to? Lah mbok kapake. Kono tak bayar. Kok Mas torok kok ngeden. Ya Allah muga-muga pri. Kowe mung bulo rasa sok cantik. Lho, jatahe dhewe-dhewe kok. Ngapa gelange? Bunda sok gelang iki nggo aku ngono pri. Oh, Bunda. Besok mobil itu buat kamu bang. Kok tayang gelang kok gelang kok tayang. tayangin. Gelang kok tinggal yang tangan Ninis. Nyinyi. Ayo pri. Ayo Mbak Tatin. Ayo jegleng. Kan jatahe wong loro bawa, lah kowe bawa apa piye? Dum-dumane padha lho pri. Kan wis pate dhewe aku karo Mbak Tatin bawa. Berarti lek siji jenggleng. Lah nek kowe bawa berarti salah siji jenggleng. Kalau mau toh Pak Ustadz ngendika Mbak Min iku ten panggung nggih ayu-ayu toh nggih kok. Kok jenggleng. Ayu-ayu kok muntir ngono ya. Watahan. Nang kono kene aja gleng. Ayah lho. Lek dikeplaki iki aja bokonge Dedek. Lah nek kowe ngeplak bokong rak gore tok anduk, kowe piye? Bokong Pak. Bok-bok. Kae meme. Kaya nebahi kasur. Piye to iki kok beda ya ora plek-plek kaya film-film kaya. Wong edan. Kowe iki muni apa? Film apa? Film Upin Ipin kae. Ora ono opini-opini kok plak-plek. Main kae Kowe lho. tuwa dadi nggo contoh lho kok kaya ngono. Kowe iki disepuhke nang kene. Kowe muni apa men Sukimin? Film Upin Ipin. Ora Konsep ono. kok ditekan kok kono pikiranmu aja traveling. Karena pikiran buruk itu juga mempengaruhi Lho dirimu. film sing nganggo plek-plek iki film apa? Mbak pikirannya sing husnudon rasudon. Film apa? Sangat ku Upin Ipin kan lho lari-larian terus mengejar temennya plak-plak ngono. Ora. Lho kenapa berarti ku nonton gue kok. Ora. Lah aku kulino nonton Upin-Ipin ra ono sing mak plek-plek. Pas episode gue ora nonton ya Mbak. Pas Guna. yo. Mumbul apa rasa sok cantik. Mumbal ya mumbal. Neng kok di Gur dialep keswan ku tambah ayu kegeden sirah. Keswani tambah ayu tambah ayu. Keswani lho bojone nang kene mesti ngalem apri. Nah lare lho ra njuk perasaan wong wedok. lah kowe pengen apa piye Ngono ki cerminan prilakune lho bojone lho nek wong ayu jagatan, sar sapi kono akeh no ayu-ayu. Ning sing gelem prihatin dijak bareng-bareng iki lho. Lah ngono ki lho nyun sewu. Ini lho memanusiakan manusia. Kowe iki lho garek nemu bojomu wis pinter wis ayu wis solehah. Ora nyekolahe garek nemu. Kok ditanding-tanding karo begenggek kok ngene ya lho. Bojomu nalare lho. Kayak ngene kok ya. aku dadi ngene iki rak ya go neruske perjuanganmu. Aku kan wis sekom anu jahiliyah wis pindah dari masa kebodohan wis rak jahiliyah mas saiki Wis ora tau tetek. Ora. Ora to. Online kok ngono. Ayo padha wae. Kok kaya ra gelem nempel ning sirah. Mbok dipaku ro ndase nek lho.
guna sing penak ya Mas Wahyu sing penak ya Mas Wahyu Ada dong. ayo yo halah hae alah hae Sampai bawah, hae sampai bawah. penak coba kowe kaya aku mau Mesti sing apa sing kendang karo yoga-yoga sing pernah mesti tok bayar mesti. Kok tak bayar piye to? Ora mungkin. Piye kok ora trimo to Mbak Tatin nak matek judek lho. Aku ki ya arep. Kok angel banget lho Lho, tenan. saiki nyen pirsa ae, nek Tatin cetha wedok. Pamirsa sing mirsani ning dina iki ditekoni. Piye? Pilih Mimin apa Apri? Kowe sing nakoki sing Oh, netral. Iki dadi men objektif, ora subjektif, ora kabeh bullying karo aku. Oh, nggih. Ora kabeh menghina karo aku, ora kabeh menganggap belah mata karo aku. Nggih para pemirsa sedayanipun. Malah gini bapak-bapak. Mligini pun bapak-bapak. Heeh. Panjenengan mang milih Mimin napa Apri? Rungokno. Kosek iki mah mbok menawa satu orang mempengaruhi yang lain. Baleni bisa soalnya lho ini pengaruh lho. Nggih. Lho. Baleni. Kaya wong kampanye kae sing sisine iso orasine pinter iso mempengaruhi wong sak RT iso ngono ki lho. Baleni bisa kas. Bapak Ibu, Rasa getak bapak soho ibu. ngono ya kleru ta, Jan. Kandhani kok wis. Bapak Ibu, panjenengan mang milih Mimin napa Apri? Apri Pak Mimin. Berat sing ngomong Apri berarti tau nganggo jasamu. Emangnya kowe jual jasa apa to, Kak? Jasa ya Geduk sumur. Geduk sumur. Kok saya iso. Apri iki jual anu jasa sedot WC lho, Mbak. Ya liyane barang. Kok lihat? Ayo Mbak Tatin. Pacitan Sarawi Jahana Mas Keswan lagi ngematke ra kedep. Nganti Ngono kuwi bayangke kok kahanane jero piye ya. Ngene kok mbok bojoku kok ya ngono kuwi ya ngono kuwi. Dhewe to, Mas. nek deloke jan iso mangap karo ngene lho. Kok kene iki iso kuruk. Mbok kira apa dolanan trotok kae. Tapi yang ini Mas iki ilmu. ilmu. Umpamane iki Mbak Ayu ya. Istrimu adalah sawah ladangmu. Istrimu adalah sawah ladangmu ya artinya bojomu ki arep krenah atau model piye to? Entuk. Lekar itu miring itu ngadeg itu monggo. Ning adewe kan menungso ndek adab ndek sopan santun tetep gunake adab sing becik. Aja kaya Apri diler mlohong niku aja. Aja kaya film-film kae ya aja. Ning dalam satu selimut umpamane kowe iki bengi kuwi diganjar pinaringan momongan turun musuk mende wedi dirasa isin. Turunan sing apik. Turunan sing apik. Ning nek caramu gawe wis mulang sarak model panjat pohon, model apa-apa ngono ki, nek dadi anakmu merusak jangan menyalahkan anakmu. Perilakumu gek gawe kuwi piye? Nyuwun. Alah kowe iki jarkoni. Lah kok kowe dhisik ki mah ning galengan. Mah kemul mantol. Kae iki maksudnya ning sawah ki lho, Pri. Lek banyu kudanan. Alah lambe ro atimu ra padha. Terus tangi-tangi kalungan bayung. Kok kali-kalingan bayung bareng kuwi. Kalungan bayu. Gading ora Ora pareng lho, Le. Wis Ora. ngurus iki aku ngajari Mas Keman sing nyawang Apri mau lho. kewan piye? Kewan. Mas Kewan. Mas Keswan, Kok kewan? Mas Keswan. Rungokno. Perhiasan terindah di dunia itu adalah istri solehkah.
nek nemu sing solehah sing wis gemati ngopo dadak nyawangke nggo karo liya-liyane. Pancen godaan ki werna-werna harta tahta waria. Ya Wanita. bodoh. Nyawang api kok Lah iya. ngowoh kaya ora ngerti kena api sedina rong dina. Ya bener bojomu galak. Galake mergo trekahmu. Oh, bener kuwi. Pas kesana. Gurabrak nyawang api kok le kami tenggengen. Kuwi lho nek didudari ya padha kowe geong-geong. Kuwi lho nek diudari ya gur padha. Gur menang dandan, gur ya ndek godho wesi kuning ngono kuwi. Kok godo apa wong gur kutil. Piye ta kok kutil? Lah apa? Ambuh isin aku. Melinjo. Gede. Non. Aja ngono. Aku. Ayo entekno aku nek ngomong kon saru-saru ngono kaya rambeku ki ora tekan ngono kon ngomong saru ngono ki nek nindakke mah ora apa-apa. Wong edan. Padha-padha dosa kok nggih. Panas. Udan. Tarian. Parian tinggo. Ya nggih supetke saged, kagem para pirsa saged, kagem Mbah Mul Nggih saged. niki sindene semua parian. Kabeh. Kabeh. Diurutke Nggih, no. saka endi? Mas Gading manut Mas Nggih. Gading. Sindene sedaya. Sedaya. Oh, sedaya. Sedaya. Manut Pak Jalang aja do muni emah-emah. Mojo moh-moh. Ki- Arep sing dalange jek timur ya tetep paribase sing ngesuwi Pak Dalang kok. Mah enggak mau. Dimulai dari Dimulai dari Bupras sampai Dek Agnes. Dek Agnes. Oh, Dek Agnes. Oh, Dek Agnes. Cek Agnes. Isa SMP ta Dek Agnes? Saya SMP anake loro. Sampun Masa anak pergaulan bebas toh kok SMP anak loro ki? Maksudnya iki wis anak loro. Oh, ndak kok SMP anak loro apa pergaulan bebas? Ayo. Dek Agnes. Sini kok gayemi kok sapi kayo ya. Kok kaya Wayahnya kemi kok Ki wetone tiba kemil kok. teko kemil. iki suwe ra parian ayo do mikir. Tarian. Lek men ngumbul Lek Men mumbul. ketokan Ketok Anu ne ya. Anu iki apa nih? anu apa Kempole. Ketok padarane. mugi keluarga Mbah Mul tansah gancar rezekine Amin. Lah do ditepoki kandhani do kangen do parian sinden-sinden warga laras kok. Si Ariza saking bingung. Ya Mbak Arisa Piungan. pedlingo. Piung bingung Mas Wahyu. Ya. Nyaut watu. iki sing anu ya tinggo masek disupit Apa? Mbak mangan pete Mangan pete. aduh ambune Aduh ambune disentor lho, Mbak. mugi engkang disupetke mugi dadi anak soleh ya le Amin ya le. Bangane lele bapak. Ubur-ubur ikan lele. Soleh ya Soleh ya le. Wis ngono kok. dadak dikalang-kalang. Dikalang-kalang. Sindan cubluk yang ngono kuwi kok. Kok ndak gur ngono kok le dikalang-kalang. Arep Kok dadak mambu pete, mambu kan kon dindi kok le isen-isenane kok. ganti Pak piye ganti Ya ganti kok. mugi sing disupetke mugi pinter sekolahe Yo le. Ya le. Iki sinden lantai piye ngene iki. Yo malah pinter. Arep kelangan terus dadi jele. Malah pinter. Ayo, Bu Ika saking Gunung Kidul. Saya nom, rasanya tua, rasanya. Jamune sapa ya? Apa? Jamune sopo? Jamune kok sapa? Ya kanca. Kaiki mung ngraketke peseduluran, ning rada kebablasan ngono ceritane. Ayo Bu Ika. Ya Bu Ika. Aku sayang kamu Bu Ika. apa Aku sayang kamu. masa Ayo Bu.
Aku mah ora krungu lho apa to? Ora lah iya. Suarane gurem ceceker rasa dianggap. Iki nggo sapa ya aku bingung Kok para pamirsa sing mirsani Sami wayang. ringgit kan kenging. Oh nggih. Nungguin. Kagem Mbah Mul mawon. Ya. Aku bingung. Ayo dinteni wong sakmene kae kok. Kowe pirang tahun ora parian? Aku 10 tahun kita. Semera parian ya. Neng pasar wage Ning pasar wage tuku kemul tuku kemul. mugi panjang yuswane kagem Mbah Mul. Amin. Cekel. Cekel saiki. Mulane kok mau do wegah parian iki ternyata wis do cuntel lagi. Wis jundet. Wis ra kulino biasa parian. Bentinane biyen parian terus saiki kapokmu kapan iki? Monggo Wong Ayu. Untal malang. Iki Mbak Monggo. Anissa Habidah. Monggo Mbak Anissa. Mbak Cimuk yo. Alias Cimuk. Tuku panganan Tuku panganan. Panganan. Sinden kok murka kabeh to ket Bang. ning pantai baru Ning Pantai baru. Kadoan. mugi adik Yulfi Yan. sukses selalu. Amin. Becik Mbak Cimuk. Menikmati bentuk baru, Cuk. Yo saiki arep mangan apa? Ayo Bu Kisban. Wis Nah, mah sing makan bojoku. sing perkara bojomu anu mau pikir engko seperti saiki kuwi profesional. Gua ngenahi kok ngono kan tunggal iki. Rupa ya sramadulke, Lah piye? track record ya ngerti dhewe. Jenenge garwa sih garane nyawa kok kon buang iki lho. Lah nek imam ra dadi patut dadi imam le arep kene le arep tuturi piye? Imame kok ngono. Mula nek ana unan kae wong Jawa kae apa swarga nunut neraka katut ora kok ateges. Nek wedok ki mesti nek ling kakungen neraka katut ngono ora. Nek kakunge iki mrosal kan pengaruhi. Lho iki lho mesti Lah kowe iki nek omah dadi imam apa makmum? tergantung. Ya imam kok ya. Tergantung. Monggo Bu Ayu Purwolestari. Dong sente Dong sente. Kaya jenenge anakmu. Apa? Sente, angger nyeluk, ayo deh. Anak kok jenenge sente aku. amba godhonge Amba gadange. muga sing disupetke sesuk iso gunake. Lah, Lah tiwas disupetke ra guna ra ya piye deh ya kaya kancaku ya. Sapa? Heh? Sapa? iki aku tak supet kepala gur nyerimpet-nyerimpet ya. Ya mbak kaya tekku, Ngapa? tak nggo aksesoris kok tekku. Ya geser, Mbak. Mbak Neti. Mbak Neti Eh, iki sinen Bu Neti. kalem iki. Ayo Bu, Bu Neti. Jalan-jalan Jalan, jalan-jalan. jalan. Arone jalan-jalan. Dan sehat kok. mampir tuku tempe kemul. Tempe kemol. Tempe kembel. Tempe ya luwes. Mugi tansah pinaringan karaharjan kagem kaluwarga Mbah Mul. Amin. Nglerek Bu Wahyu, ayah jan. Saking kilen mriku. Tuku dele Tuku dele. Tuku dele. nggo gawe tempe. Tempe lagi ya tempe meneh. Oh alah tempe bosok isan. Kejlung. Untung anakku lho imane ora piye jal ngono wae kok karo aku Nek sia-sia. ra ono apa mlebu berita banci gagar otak di panggung ngono kok ora. Saiki aku ono gunane nang kene iki. Bareng sujokno ono aku. Heeh. Coba ya anak. Tidak ada yang kebetulan. Nek Gusti Allah berkehendak dadi selamete mimin. Kowe iki Ini kan dadi kerjaku. ora kowe dianggap gapura kowe iki ora. Lho lantarane rak kono. Tuku dele nggo gawe tempe Bu Wahyu. Muga sing disupetke
dan tambah gede. Apa nih? Iki asumsi urang wawake. Carane dadi gembrundung ngono bocah wong Jawa ngarani gembrundung. Monggo ingkang kinurmatan Yo, Ibu Ibu Prastiwi. Bu Prastiwi dibuntel kemul. Klepek. Ayo, Monggo Mbah. Ayo si Mbah. Ibu kita Prastiwi. Nggih, sekali ki arep apik. Arep apik. Waduh lali. Aduh, lah wis. Wis. Jangan pare Jangan lare. Tarik. lawe emping. Emping. Mugi ingkang pun kitanake ditinggal garing. Zaman saiki ku Ngono langsung muni saiki langsung aku berhari-hari. Saya berarti supitke langsung melayu. Kaget. Teknologi kepada kaya api ndak dadi PP nang nggon watu. Dan diangin-angin ki dikipas. Dadane kali. Mbokne 3 minggu kon ngipasi ngene terus zaman Di PP neng ril itu. Kok nek real kira yo. Engko neyeng.